Senior Kedoprak Siswa Budaya ingkang dipun pimpin Bapak Anom Sudarsono dan Ibu Christine saking Rowong Lor Kecamatan Juwana Kabupaten Pati Bumi Minatani. Iki ketoprake sing duweni ya Pak Darsono, sing nimbali ya Bapak Darsono. Alhamdulillah didongakno ya Nduk, muga-muga sabubare nanggap siswa budaya tansah pinaringan keselamatan, mugi-mugi diparingi umur panjang, diparingi rezeki ingkang halal berkah barokah. Amin ya rabbal alamin. Monggo Bapak Ibu menawi badhe ngersakaken lagu. Wah, iki sugeng dalu kanca dumateng sedaya para pamirsa, khususipun warga masyarakat dusun Mangon Reksa Dukuh Semangin ya, kagem Kang Mas Mbak Yu, kagem sedaya penggemar-penggemar siswa budaya ingkang sami rawuh ing dalu menika matur sembah nuwun, sugeng kepanggih malih kalih kanca-kanca siswa budaya. Ya satu tembang diaturi ya Mas ya, diaturi tembang kangen. Kagem Bapak Ibu sedaya mawon monggo. Monggo lho Pak, ngersake lagu lho didenggo lho ya. Ibuke monggo. Wah, Dik Sultan iki mau ya nonton. Tak kira ngantuk nang. Yuk.
sedaya para pamirsa kagem Bapak Ibu Bini Sepuh yang langsung kemauan dipanggil biduanita dari siswa budaya kita tampilkan untuk Anda. Inilah dia bersama Ani Monca dan yuk siswa budaya. Siswa budaya.
Siswati. Yuk. Yuk, yuk. Bengko bariki terus ngombe kratin deyeng ya. Kok ngono, Mbak? Ben seger. Cemburuku tak beralasan, membuat dirimu tak nyaman. Maafkan aku sayang. Oka Production. Katamu cintaku berlebihan, cemburuku tak beralasan, bagaikan burung dalam sangkar. Maafkan aku sayang. Aku takut kehilangan dirimu. Aku takut kehilanganmu. Aku takut kehilangan cintamu. Aku takut hidup tanpa dirimu. Aku tak akan bisa, aku yang bisa gila bila kau pergi meninggalkanku. Siswa budaya, mantep coy. Digoyang bersama Seto Audio.
sejati ku lho, Nduk. Piye, Mbak? Udan ora karo-karuan wis ora mikir. Heeh. Ngumpet ning isor son ya dilakoni. Yuh. Yuh.
tutu kanca turu yang ku peluk ning sandengku yo cintaku aku tutu kanca turu ning sandeng ning kamarku bukan pantai bukan guling tapi guling yang ada nyawanya aku ra bisa turu yen nyandeng sliramu remuk rasane ati tersa kelayang silo dina kelawan wengi uripku tansah sepi tanpa sliramu wong bagus kendelan ning ati aku mung bisa ndedonga marang kersane Gusti muga kowe lan aku bakal bisa nyawiji urip sesampingan bebarengan bangun lan tresnan dadi kanca turu nganti tekan anak putu telah lama aku sendirian hidup sepi tiada berteman alamat kapan bisa ku dapat meminang jangan bimbang dan jangan kau ragu cepat kita pergi ke penghulu aku akan datang melamarmu kita berdua tadi kanca turu yo Goyang dong. Say. tangan di atas coy sih Yo. Yo. Say. Asik. Yo. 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 aku sendirian hidup sepi tiada berteman alamat terpandang kapan bisa ku dapat meminang jangan bimbang dan jangan kau ragu cepat kita pergi ke penghulu aku akan datang melamarmu kita berdua jadi kanca turu sampun dek kedentekno gene to mas lu karek siji lho Ijele. Apa meneh, kurangan, Dik? Kurangan. Jajale pisan apa pindho iki? Nek pindho ya ora masalah nek ije kuat. lempok ora Mesti kuat joget. Mergo iki anyaran kok, Nduk. Nek kambuh ngono piye? Aku mikir nek kambuh ngono lho, nek waras ora apa-apa. Iki wis mari tenan le. Mpun, tak tiliki ya. Lho maksudnya tak tilikane nek waras tenan ya alhamdulillah ya muga-muga ndang mari ya Nang ya. Heeh, kelas pinten Cang Gandang? Kelas 6. Iki arep munggah kelas 1 SMP apa munggah kelas 6? Oh, munggah kelas 6 lho. Lah padha bagas iki. Padha anakku lanang padha ya, Nduk ya. Ya muga-muga bejo ya, Nduk. Ya kaya iki sampe nek sunat kuat nanggapno ketoprak ngono. Nek sambatan kowe sambatan.
Ya sambatan Adek. Oh gak teko. Ya wis nanggap VCD-ne oke. Minta lagu lagi apa tidak sayang? Yo, ya ije kuat ya. Yo, Roso. Apa lagune nang? Apa Cang Gendeng? Gak kenal iki gubuk asmara ketoke, Pak. Pelangi-pelangi ya malah roh. Ya Faiz di awan ya. Apa le lagune le? Sawangen ya. Oke. Ya sayangku diaturi lagu Sawangen. Sing durung sapa iki Mbak Yanti kene ndak? Gagenan. Iya, Yanti nek mbok tok nanyaran iki ndak. Mas kenalan Mbok telung dino betah ndekne Sapa ndak. Mas jengene Mas? Mbok joget telung dino Lho, ana rambutnya sapa ya. Mas jengene Mas? Oh, kandhani kok. Mas. Oh. Ride sapa Mas? Ride Roma. Loh, Ha, Yanti, eling umur ya, eling umur. Nek wong mbok terak-terak. Iya Mbak khilaf, Mbak. Alah ya. Kila Pak Betina ya, Nduk. Ya. Joko ganti ya dincer kon. Ayo Mas, mangga diaturi satu tembang Sawangen. Ani Siti panas. Iya.
Bu nggih, pun tenggo mangke diaturke. Yen kelem tak jarati, yen ra kelem tak jagongi, sing ra penting pikir keri. Yen kowe kelem
caping gunung pundutan saking Bapak Rebo ya Nduk ya. Ya Mas, monggo dibawani dipun jenggleng. Niki nale melu jenggleng le. Kersane Pak, iki senengane caping gunung kok. Ya le ya. Engko nyanyi karo Mbak Pesa ya, caping gunung ya. Wis apal iki kok Nduk. Kon maju nyanyi gurune nek ning SD ya padha wae Nduk. Sultan nyanyine ya caping gunung. Pas dhek kok piye-piye nang. Nek SD dikon kacaku joget terus nang gone SD. Disawer apa ora? Gak, malah remuk Dek, kebo mangan karo. Tiwas joget-joget gak ana sing nyawer. Remuk jero ora ketara. Ayo Mas monggo selindro mawon dipun tinding. Ayo Nduk dijenggleng bareng-bareng. Dek Sultan dijak jenggleng ya. Ngono nek kancane mencolot melu mencolot ya nang. Ning hati-hati aja cerak ririn. Aja cerak ririn. Bokonge gedhe. Ngono nek ketiban bokonge ririn nek semaput piye? Ayo mulane aja cedak-cedak ririn. Kene awar ngarepe Mbak iki lho lah, ngarepe Mbak Bonita. Mbak Spray ya, Mbak Spray Bonita. Maju Nduk ben ketok Nduk, rada maju Nduk. Nah, tabraklah. Mangga ditinding. Saben wengi. Bener ta ora, Pak? Dagelan gendine belong londo. Bocah kok pintere ra karuan. Mbok dhisik nyidam apa ya Nduk pas meteng ya? Mosok nyidam pesek dak gak mungkin, Nduk. Kembang. Lho bener apa ora, Pak? Aja ngono to. Ya nek ngono nek mesana dijupukne tisu dilapi. Dias kok ya perhatian temen sembarang ning kok ya ruh cah iku.
jejer Mbak Pesek, Le. Kene Le. Kene maju Mas Sultan. Ya, kayak imik, Dok. Nah, kene ne. Ya awar Mbak Pesek. Iki sinden warta-warti. Linggahe ngono. Tak kira kaya Mbak Pesek ngene nek sinden warta-warti linggahe ngene, Dok. Kame lapo? Ame lapo? Loh, aku wis duwe dhewe kok. Kok nek loro ndak pating grandul kok. Dawa, Mas. Oh, ra iso lah. Panas. Udan. Ayo yo. Ayo yo. Ayo do bersatu aja ngesong-ngesong. Mepet-mepet. Ora. Mergo wis tuwa ora iso apa-apa. Ngalor ngidul mung bulan gawa. Biasanya apal kok lali. Lali rodok suwe kok. Panas sedan. Udan panas. Udan panas sih ya, Nduk. Jajal kowe meneng kabeh, Sultan ben nyauri ya, Nduk. Panas sedan. Ayo disauri. Dibalik. Udan panas. Heeh, ngono ya. Ndang lagi. Udan panas. Ya. Panas, panas. Diudani. Masuk baik kok. Jajal saiki ngadeg kaya Mbak Pesek ya ngadeg. Panas udan panas. Yo Mas, yo Mas. Jajal yo. Ya aku tak coroi ngene wis tak coroi yo. Panas udan. Udan panas. Yo Mas, yo Mas. Kok ya ra ya, Nduk. Kene karo kene kok kaya ana sambungane. Aling-aling. Caping gunung. Caping gunung. Ae. Yo. Ae. Saged reokan le. Wah, iki nek reokan juara. Oh, joget iki. Alah iki nek reokan ya cocok iki ya. Jungkir malih ya. Mike cekel, Dok, mike cekel. Nah, ayo Mas ditambahi reoke Mas. Reoke adik Sultan karo Mbak Ririn ya. Mbokan karo anakan. Yo. Ya karo Mbak Ririn le. Ya iki jenenge Mbak Ririn. Ae.
kayak bal gelundung. Ya dilanjut kembali monggo Mbak Yanti Rengganis dan juga Mbak Tantri. Ah, ah, eh, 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 eh. Ayo dilanjut lagi yuk Mbak Dias Kadaswati, Adik Renita, Mbak Ani dan juga Mbak Dwi. Ayo wong limo borongan. Ah, Dek Sultan yang tengah, Dek Sultan. Nah. Nah, mencolot yang tengah le. semene akeh kalahe karo Sultan. Iki caci lek kuat ping pindho lho, iki sepisan nduk lior kabeh. Wis tuwa, kok gak tekenan ya, Nduk. Natian. Bener apa ora, Pak? Sepiro, Pak? Bener ta ora iki mau? Natian watan miwah lanan
Minangipun sedaya nyuwun pangapunten sugeng pinanggihan malih ing sanes wedal ingkang kula antu-antu panjenengan sedaya kersa nimbali pagelaran sandiwara kenoprak siswa budaya. Benjang-enjang siswa budaya nimbal pentas wonten dusun Sinom Widodo Dukuh Cengklek Kecamatan Tambak Rama. Monggo ingkang badhe mirsani matur suwun.